jalukan keris anu malah membeli jaluk kok maksa mati ya toh so gede banget lamun beli dicanda ke tangannya lu dilosakan kah ya maksa ini karena dibeli larap wah siraki ngerti sandiwara beli bi ya mungkin aja bebodoh wong nonton ora wong nonton tiwas mendelik nyawa sing jadi taruhan ki nyawa kini bi yang punya uang bu beli lah lamun beli direbut mari ngisun iya aduh yang temen kini masa kelemah jerep utangnya masih akeh wah si nem sobut ya pak ya kok si jerep ya ada film kona jelep pun mau Arab siapa sih nauri utang kok esok setorbak bibi kepon no wis dewe aning brandy apa sayang nanti sabarlah beli apa nih alam ngerok nani kaji rusti lah kau dari metang dari karena nak orang sampah mulane garongokaken sampai babar sandiwarane iya usah jagian deh garepan men disi buru-buru rolling senajan dilali gan ora bisa lali Papa NK Mama NK bos jangkring bos pliring pangestune keding Mama Caswitna Mimi Karing gede bos kayu manis mantan majikan calon majikan dong ranca mulia dewe sarang masar mati kedik kami rengat mama bumi jati surang ayai ampun minangkan eka hormati kelingan kenang eman cari wang salah apa tunggak jati nih pesarean nyanda sing kaya ngapa ketenger mangsa urung bagian beli amprok raine ga tapi sing arane suara nyusup nih lenge semut cak krungu diri kang ora bisa dipungkir kadar kang ora bisa dipungpang kang bumi jati sore sarang ayah abu emandang saya maunya mak kita ya cerdek mah harapan turu harapan geleleng barang suara kiki seliring suara beda temen kini orang kaya biasanya ki apa sih sing biasanya ki dua suara loro tayas ternyata iya bae beli bos banyu murugnya keding minangkane bos medebe konsari ajalok digawe singawit kepon umur 5 tahun setengah manjing sekolah SD wis krungu suara kieu dia artinya kah suara khas sampai beli turu-turu mau kita merokna suara kita ampun ganggu baik ya sesampun dengan atur kesumun Bapado sing dewe adung pari matur kesumun
mah kita ki ya artinya kalamun viral kan ya lah isin wirang konon kaya ya desa dewek ditembangi dewek bulan yang bak kita mah gengsi lamun sandiwara kita tangkap desa dewek gak beli kita orang sekaruan gua kene nembangi unik kene anu mah kita cemburu sosial baik Tapi asem jajan dewek matur kesuwun dihormati Bapak Dul Dewek sareng Kang Bumi Jati Sore ayah abu gede sesampune ngaturaken matur kesuwun dihormati ayah abu sareng Kang Kaji Agus Sampuraleno Agnes Mame Ampus Praseki Din Kang Haji Wawi Ibu Aja Iwai Gedi edakan tuan rumah Kang Padi kok bae ya kita sing beli mangkel ya beli bakal nang apa dikanaku ya bakal ngerokna ki meme kaji ugi ki priwe sih ya di sing kita dugal bae ora bisa ada dugal nih kan ya kader nyeluki wong bae nembang yang iya jutaan ya iya suki ki ngalimana ya angker nyeluki wong kayak konon mana iya kita soalnya mak kita ki pengen belajar ki beli dadi bener kok kita pengen dua cita-cita dadi sinden bukan beli ngandel pakai anak kita anak apa serap bagus ke ada kayak kita apa yo payanganan pengikian sejen dari yang lain maksudnya mah gelung apa ki pakaian sinden iya pakaian sinden ki masih mending bagus dekat kita lamun di dalam naga digawa KBK iya pengennya kita aku pengen jadi sinden non kayak konon konda di sinden priwense bisa bangsalan banyu ya anak tahu nggak ndi anu sing Bapak Mantri Mangsur je bos banyu Bapak Mantri wong kitar kun mah irane pengen jadi sinden ku bisa bangsalan aku sembarangan bocah mulane cita-cita dadi sinden niku kita bongen sirap cong kayak ngapa dites duh mas sinden maka bangsalane sakit Malaka saja pengen kan mau ngomong uwu bawa tuan rumah apa ya kita kayak pisar anu mah cong kayak ngapa mani ngecok maksudnya mah enak endi karo Mimi Haji ugi sarugi ku sek mau sarugi aja bangur surap Mimi Haji ugi nah Mimi Haji ugi es sarugi sira kuna sendale copot apa nyarugi segala kala Mimi Haji ugi Sugiyarti ku siapa Sugiyarti sira urusin ngerti kaya urusin KTP ini dodo bener be Sugiyarti pengen dipecat aduh aja ya kuntas dipecat mene maning Sugiyarti mah ketua tandur kan oh ketua tandur iya aja bangur kepot tangga kita Sugi Debek rumah Sugiyarti Mimi Haji ugi es yang siapa es batu duduk es teh jus pret aja bangur ana Mimi Haji nih cong kayak ngapa aja dijajal kabeh maksudnya kita mah kita mah bagaimana bisa bagaimana pinter nyinden gak ora sombong ye hampir digawa konek kula anak serpe ngenen wes gawa sinden mereka dulur kita kan apa sih kalau bakun Depi menu wiwil Depi manual sinden kita sintik pikirin ya Allah Depi isunya orang masalah pada pegelek kita iya melang pada melesat kopek bangor bocok viral silakan dulur kita kan jangan kita pengen rokok kena sinden telepong sek kebo maksudnya sinden kepon lah anu saingan ya iya ya kita naisin tidak jong Mimi Haji gina sing rokok kena sira kita naisin ya sing nembang sindenan ya iya iya tak Bapak Haji tuan rumah iya lamun sirane wangsalan enak dirokok kena 2 juta nang
butuh menggobek Ji, suruh sabar tukang ron juta-juta pahrak ayo. udah saking apa nih Ya, mau sugih nih kan. Sugi pribadi sih sirah ki kandang pribadi Jagian aja dites. kita nih Iya. soalnya dembang sinden Iya. Cek. Jaga rolling balik nih. Lagi kapan sinden makanya ngidungnya kelarutan. Iya Cap badak kanggo mimik ajuki. ambil raja serak ya Iya, bakal sirang ngidungannya larutannya cap klektor. cek butuh solar mau cap lektor aja Serok gagian. suara kita Ya iya. dites Ya iya. siapa sih kan Terus tono. sing suara biasa ta sing luar biasa Ayo sing sedang bedingin. kita sinden kabeh tah Sinden kuno. Anak bulu likur. Anak pat beli. maksudnya lamun kita enak kah aja oconnya Oh, kagian. kita melangnya ku tekung kumai dicoba Beli dengan mangsa anak. Cekiter, cer. aja enak-enak jepon tolin Serok. Serok. do remi cek lama judi yang sulingin ini Ya iya, nuruti sinden. Tempo. Ayo. Siapa kaki Harus ya? sinden Rekap, kuis sing rekap. sinden larang maya Awas berempat. kelingan kita ku aja debang makanan Ye, kecebur ada baik. Bisa gesek kuno. Aduh, kepentut-pentut sinden. Bangor. bangor kaca kandang kendrawasi sih Jagian. Mangan baik. lagu apa kun Laras Betawi. oh kun bapak kancine masih melek Masih melek bapak Adi. duh semene duh Iya ya benar. Siap. duh bapak kaji bisa beli si kendang yen eman katon eman yen sayang katon sayang bapak tuan rumah Rada ngelik suaranya. ulah-ulang ulah sapi aja melang ditinggal kari Iya dengan. mimi kaji Sudah. Oh, Kang Kaji Agus celuk. siapa Kang Kaji Agus. Kang Kaji Agus sulingan maning sulingan suling seket karisangan Ada mending. remek bapak tuan rumah Rada morek si Dene. mimi kaji mimi kaji sote minangkan ibu tuan rumah mama kaji sing ditembangi mimi kaji sing dihormati Kang Kaji Agus sawer. yen katon sayange yen eman katon eman Go jalan. G Jalan nih kak. mama kaji sote minangkane mama tuan rumah ning desa waru demen bibi kepon beli bisa turu Menang apa aku nak? pakai lamuk goblok mimi kaji sote minangkane tuan rumah Ayo gunung digawe sawah angel temen ngebanyunane Nama apa sih? mimi kaji mama kaji Terus rada ngenas. sing ditembangi yayu aam sing ngormati mbok tuane yoya mimi kaji soten Jalan.
Imah. Gagian itu Bibi Kaji dulu. Bibi tuan rumah pon. Kagak Bibi kepon. Go, Ibu Haji Imah, tuan rumah. Cukup ceponing desa waru demen Bibi kepon beli bisa. Aduh, abangan. Ya. Iya. Cukup cepon kecangkol bedak Berantem pendamping. Ya Allah. Sewang sule matur kesuwun Mimi Kaji. Haji Imah. Kosin drentel ya. Sesampune matur kesuwun kanggo tuan rumah. Iki sing tuan rumah wadon bae ta? Ya Iya banton Ibu Haji Imah. Dorong sing tanah. Lanange turun. Mama Kaji sote minangkane bapak tuan rumah. Yen eman katone mana yen sayang katon sayang Mama Kaji. Rai temen. Berarti siapa Den? Mama Kaji sote minangkane tuan rumah. Bos Kenapa maju, bos diundang-undang beli teka-teka Mama Kaji. Mimi Kaji. Mama Kaji. Yen sayang mah katon sayange. Terus durung waya gong kok. Udan barat campur angin wong melarat mati nending. Kenang apa sih? Lah kaduit teh Mama Kaji orang kata-kata temen sih. Iya rada dibeluk nama Sesampune Mimi Kaji ngupai duit matur kesuwun Mimi Kaji. Bos Banyumoro. Tuku ceponing desa Kerasak. Salah Hei, Sek aja diterusin nak. Mama Kaji. Yen awan katon kebayang yen bengik katon kelingan. Terus. Kaji ada bolak balik baik gak kita anak enter jawab lu kotaran sawer rebel nih dong. Mimi Kaji. Oh, anak Bos Banyumuru. Bos Banyumuru iku Dalan. Bos Banyumuru Os kadon cangkange biru demen wong wadon beli bisa turu Majikan nom. pakai lamuk. Bos Banyumurup sote minangkane Bos Banyumurup sing maning kepon lah kereceh Bagian bukulan. Bos Banyumuru Iya terus. Bos Banyumuru dalan Bos Banyumuru Bos Banyumuru Masya Allah, nama bidik Bos Banyumuru aja disangka kita beli bisa sindet Pengantin. Abbas, aja berman. beli Pengantin. pengantin Robi sing paling ganteng dewek Robi sote minangkane pengantin lanang pengantin wadone siapa? Nok Amel minangkane pengantin wadon sing paling ayu dewek yen sayang mah katon sayang Terus Jadi ngomong. Singelek. ngelik maning. Dodo Duh sayang. Singelek. pengantin wadon Lo kamel. pengantin lanang Siapa? yen sayang mah katon sayang Dorong.
suwe. Durung. Durung. Ini kaji, ini kaji, yen sayang mah aton sayang Durung. Durung. Ko waya ger maker. kayak gong sekati suwe pisan tambue Arti mongkos kebledupai sih tadi beli digongi. yang belum beli ngerti kuno lawas tadi pancak itu tukang kendangnya ngerti beli sini ngelaku klasik Ah, ya belum ngerti. lawas dulu sih jadi tukang Ya lawas. Oke, bakal kita mungkin Priwen. banyen sayang aton sayang Kenapa? Wow. Alak sinden sabaran. sinden sampai mulak malik Ora sabar payah. wis gak ngerti Nang apa sih? dawuh 200 Masih pikir ditarik. Mau wis gecek ibu. wis gasok sih lagi ngegong priwe sih sekali delengnak cakep kita Ko. pe pancak bakal iki mimi kaju kiki Serong. aduh ger tumplak bae punya Ah, ya bener meluan. ya sinden modal tekan esuk mengkonon Pak Yang emat dengan delang emat. umate balik Balik pendi. Ko. nah serong. yen sayang Iya. katon Terus. sayang Au. Sapa wae? au Nang apa? wis ora cukup 200 periksa kok esuk ya mules gitu Ya enggak. Suara kayak Anu. konon pengen dadi sinden. anu mah sinden ya pakai nembang yang kerpe gampang angel iya ya artinya lagu anyar ora Ya laka. yen sayang katon sayang Aduh, wis gaca barang rolling beli barang. sek Iya. Baru kita enggak. iku anu Ada gambar ya. Iya. Wah gile bandos. bandos mati Banget. wis aja guyon baca Ya. yen sayang katon sayang Anak benak kendang. yang masa teh suaranya terakhir sinden ngelik ke kiri koi Masih ngelik-ngelik baik. wis jaga teh bengi aja guyonan bae Tuh, kita Gar. sebenarnya maisin ketemu mimi kaji sih Ya ibu kajinya ya luwisin dengan iya ya artinya kajare wang salah nggak isin tek dacin wirang tek Ya, yen sayang katon sayang ger gebruk sih rasa di barana di sepakiku. temen ada beli ganti-ganti Bocok. Oke. Iku mimik juga sampai watuk pun lang nasira. iya orang ketemu gak guyu kita saka kita nebat semana kita kayak Dede April yen sayang katon sayang ada ngeces ya Bocok sampai belaratan. Ampun. iya amit-amit jabang bayi nyelarak dewek Awas sing bong meteng sing akeh tingelinge bokot nempel kayak anak reang. sik butuh banget tingeling Tingeling. bisa aja guyon baik aja Iya sih, Waktu Ros. nes bengi kita kayak ceritakin kak cerita apa sekarang Badangkara. Brahma Kumbara iya kita Ya bakal takon orang biasanya metu ku takon di sutradara. wis Lakonnya apa aja? sun kita ke metu ke Sutima. sutradara Iku.
Iku. Yen sayang mah katon sayange Modal itu pengen hati saya rekun mah. dah disangka nih tirakate galawas goblok. Atensi diwaca dini apa? Aduh. Ambil Aabon Non. Gigian Ae. Aabon Tot. beli bon mau utang ya. Aaboni yang punya wilayah Nokika Mas Jemur Mas Kesol Nok Rizka Boni Oi Eko Aja bangor kah? bukan cakapnya kita lapas ke ayolah kak Laka. oh yes bye yes Boni yes pengen pelem dadak nyawel Artinya anaknya gelem mboke rewel kari di pospit sip. No bangor ya kuno iro. iya kok pelem bapang pelem koeni pelem cengkir suwe tuane awe nyawang blolin dueni dipikir-pikir blaweni wong tuane pospit Ucap gampang payah bos pite. kiki masalah mah mertua kabeh kini Kenang hukum sirah. Pospitku. ribin terus koding bokat ketangguhan majikan aja kuyon bae bang nih Jakarta Ya dikasih. soale majikan ki lagi duwe cita-cita Arep tadi dalang sing Depok tah. beli anu bokat punukan Anu dalang sandiwara pokok. sandiwara agar bayarannya pira Jadi kun majikannya pengen cita-cita dadi apa? biritan sing apa cita-citanya kin keharepan dilantik jadi apa kan ya Lebek. beli lebih mah Pamong. lebih mah ngarep-ngarep wong mati betul paling Lurah. beli Kemit. RT. ora Hari kun RT bagi-bagi rasdok dipilihi dulur-dulure dewek baik kita dengan ya baik juga kun mah RT nya kita dengan diserten sik beli aja diomong pokat pakowune WA desa disedekah. majikan kita kiar Iya. diangkat Iya. Jangan jung-jung. dikelingan ya kita ya biasa nih sandiwara orang lo nganu Ayo cerita peluru iya. kobe bakal majikannya kita netek kaya Ya. iya melange kita ke melange orang ya nyalon dari pemimpin Iya. diangkat terusnya ribut di demo wong dari pimpinan enteng kecape buat sanggane Bisa nak kayak konon. ning bener rebe disalai apa mana ning salai Oh iya Be. ku sing aranane pimpinan Masih mending barang anu pimpinannya sing dosa ya beli iya. kan majajah itu aja kan orang nyocok kita Oh. ya beli Aduh iya. iya lamun kiri-kiri neisun ya kanggo syukuran pelantikan pemimpin iki ngundang sinden mau kira-kira rega pira kaya Aduh, larang aja Mas. sing jelas aja Larang Mas. larang aja mulai dodok baik Ada nembangnya pusing bega 2 juta Mas. lamun kokon diulangi sepisan maning isun pengen krungu kaya-kaya bisa tak beli kun Penasaran bisa kok. Rona Jangan. yen sayang mah Lah asbaran. Ngeplas kuno. Ari dirokok na saya iya. hari bokat sing kaduan ki mimika jiugi ki lagi serak tapak kun Iya. hari bokat ku mimika jiugi ki lagi watuk Iya. duduk hanong-hanong tengrongokaken suarane saya suwe saya apal ya suara dua kono saya suwe ya saya kenal Iya. sinden sing endi sing kaya konon ku kita ya sing bayalangu Ada temen. lamun sinden kaya konon pantes kanggo nyindeni wayang sandiwara tapak duduk Kepolairan Mas. ya bakal ada wong lahiran kayak nyinden kita lumayan ora oli beras beli disangka kepon duwe kemampuan ya oh ya karuan lah pengen ke belajar yang sapa dikit Ya iya. iya ning mimika jiugi takon
beli lo ketemu Boleh. ning meme kajiti ora itindi akaran itiku yaiti analigung analasdam serok itindi yaiti ligung maksudnya meme kajiti wong ligung Lan. maksa bae Maksa bae. mancing ku ya jorok ganteng-ganteng ngomongnya jorok jorok keleban di kun ya mau sih itindi ya kejebak kita kan iya kayak lagi endang bukan ditangkap ning desa anu Endi? desa Cirebon kah Iya. kleren kita nepel ler Bangun. Itu kena ah. kagak ya iya artinya beli ngerteni isun lagi pikiran ya bi yang arti mambung kanane anu mah sampean ki weruh apa sing dipikiri maring isun weruh sampean sing dadi awak we pikiran apa maning kita kebalik telat maning bakal ana pelantikan isun nerusakan kelungguhane Rama iya tapi kok kenang apa menjelang dina pelantikan isun kaya dene Rangga Wisnu ake peristiwa sing banget beli mancing ning pemikiran isun ada cobaan den ning galuraja biasa ning orang nana persoalan apa keceluk masyarakatnya subur sarubati nandur tapi kok kenang apa menjelang pelantikan isun gantikakan kelungguhane Rama Prabu Niscala Tohan iki ake sawijining ancaman pembunuhan pemberontakan apa maning terjadi kelawan Raka Mas kaya dene Ranggapati nganti perlaya ninggal ning alam dunia bi jareka sing arane wong milih pemimpin beli seneng kabeh beli sengit kabeh sing seneng tentune ngalem sing sengit tentune berontak jarek sama kita mah sampean sing dadi pemimpin ya sing sabar sing tekad sing wis membulat mau kaarepan membahagiakan masyarakat ka sing bener awas ana benere kandhan karo sampean iya ya kadang bener kadang beli eling dening sampean lahire ulu ya iya wis akeh ning pengalamane ya wis wareg mangan segau ya lah wis ngerti ning kerugian lan manfaate sosok figur pemimpin ya lamun toh pemimpin paribasa ning sekuta-kuta raja iya iku mantek ditinggal maring hambalan rakyate tapi lamun sebaliknya jiwa ning sipating pemimpin ora bisa jadi saru taulaudan iku pada karone orang duweni perasaan kelawan sifat masyarakat kang lumampah ana ning wilayah Galuraja jarekana paribasa ya artinya apa kan fitnah lebih kejam daripada pembunuhan apa kaitannya ana maning sing lebih kejam daripada pembunuhan apa kan politik sampean nginung bareng mangan bareng anggar dijongklok kena awas aja dipandang kun batur ning raine bae bagus delengan ning atine kadang-kadang busuk kena den iya kun maje eman ning kita awas aja di deleng raine bae raine kalem raine ganteng eman lang sayang beli weruh ning atine menusuk di hati jero ning laut bisa didagdag bisa dideleng tapi atine menusa setitik orang anak kang bisa angwerwi ora bisa kepandang ning mata dewasa sampean bibi kepon oh iya apa cekan beli kerungu gitu jadi sampean ki wis tekad kini dadi pemimpin ya. kewajiban amanat saking Kanjeng Rama bi Iya isun duweni kadang tua kaya dene Kakang Ranggapati nalikane dipasarai nerusakan kelungguhane Rama ananging menolak bahkan isun sing dadi pilihan anggone nerusakan kilang gading kencana toli arep sapa maning ahli warise bakal beli sampean masa ahli warise emang kita bener-bener apa mulane nganti murung lan nglamun saban dinane isun Rangga Wisnu senyataning tananalian ila kejabaiku sing dadi pemikiran bi seakan diuji isun menjelang dina pelantikan
lamun toh dudu sampean sing dadi batur catur kandhane isun Nggih. kelawan sapa isun bisa sesadu lan sing setitik bisa ngibur ning segala gunda gulanane isun Rangga Wisnu. Ya bodoh-bodohnya kita, goblok-gobloknya kita, ya artinya kah ari kanggo curhat mah ya mangga, tuker pendapat ya mangga. Oh arep kesapa mana kadar sauma wong loro bae. Tapi kau dingin bi Iya. seliring kegawa dini ngangin lamat-lamat kaya suaran sipateng wanoja saya suwe saya gamblang pertela maring isun. Iya koko. Apa beli kerungu sampean bi? Oh koko. Ah duduk mimika jugit ah. Duduk. Coba dirungu bi sing endi swaraning bocah wadon Iya. digulati ning endi sumbreng suara iki bi? Oh suaranya Arep kok. mendi maning parane. Mlaku-mlaku wis ngrasakaken pegel. Depi tadi usir Rangga ini. Sikil melentung sejagung-jagung. Marani sikil bekar melentung sejabat-jabat. Sejagung-jagung. Sejagung-jagung. Cak bae. No. Tempat apa kian ki? Tempat disangkanya golongan anu Pak. Golongan ploek. Tempat. Arep mendi maning kula ngulati sampean Kang Mas. Weru petamanan diarani tempat. Delengan sepenggurine sampean. Waduh. Lamun arep mulih maning rasane wis ora mungkin. Gawa wetengan nganti wis wayahe. Tapi durung ketemu kelawan sampean Kang Mas. Des. Anak bocah wadon lagi kesasar. Jan ditakoni sapa lan saking endi asale bi? Iya. Cak bae kok gelendengannya priwe maning. Kembaran Kembarane siapa? karo kita meteng kabeh. Kang Mas, Oh iya. Kang Mas Rangga Wisnu. Marani sampai Apa ora salah ning pandengane? Ning dirine isunya ning ngadepane sam Kakang Rangga Wisnu. mulati siapa? Kang Mas Rangga Wisnu. Iya bener ora salah sampean ge. Bener? Iya. Ora salah. Iya kia. Kang Mas Rangga Wisnu. Iya mau ngomong. Kang Mas. Kang Mas. Stop. Jangan mendekat. Wanita kotor. Kayak film LP Sukesi kak. Iya kan tipik kan. Mas ya Mas stop jangan mendekat. Perempuan kotor. Joko. Kelingan film Sujana. Susana Sujana. LP Sukesi kak kerinduan kak. Sing anaknya picek kau ora. Iya. Sining watu-watu. Iya ning watu-watu. Mas cek kelangan laki nengan. Stop. Jangan mendekat perempuan kotor. Hari ora kemuyu yongan kelingan film me. Ya kita mah bakal denang film ku nangis. Sing terus nembang pesta paden. Iya. Priwe kana lagu. Gula kono kan. Saya adut. Ya lanjutakan kak. Mas. Dewi Rukmi wis ngrasakaken pegel ngulati sampean Kang Mas. Dengah. Alon dipit tumindak yang saliramu nyisanak. Oh iya. Maning. Singkene. Oh. Balo kan maning ora ajakin majak kaya LP Sukesi. Maksudnya durung dicandak mau. Kang Mas. Lawas ora ketemu kelawan Nah. Kakang Mas Rangga Wisnu. Kinanane ngadepan. Iya. Kang Mas. Nah. Kang Mas Rangga Wisnu. Stop. Iin. Kang Yoyo kangen. Kang Yoyo rindu. Ning endi bae Iin? Tati wis lah. Ikut dulure. Nah dulure.
kita pengen tadi lagi drama kini drama Tarling Yoyo Sudaryo apa iya sing elping gejluk emang Yoyo ya pon ya iin karo yoyo wis lawas demenan lamun kini in isuna Yoyo sampeannya dadi apa bi temen kon jeprat raine wadak kita wong loro lawas pada demeneng lanjut tadi isuna oleh kanda beli ini ya los kanda be ya los joget be ya yuk kita marep ngali in alon depitnya sanak kumadak awakmu tekaning petamanan nganti kesawang gawa bobotan bahkan kang gawe ewuh ing sejaroning manahi isun awakmu mengenal kelawan jati diri isun sapa senyataning saliramu lan apa tujuan awakmu pailaran isun Wisnu ning tempat iki Kula Dewi Rukmi Kang Mas. Dewi Rukmi Dudu sekedar kenal. siapa Dewi Rukmi bi Rukmi kita kupingnya gerak dado Dewi siapa sih Rukmi ya wis los ora isin ning mimika jiugi ya iya Rukmi mau sinden iti Dewi Rukmi Ya isun. saka pundi asale ndoyo Kula saking Kayangan Kang Mas. saka pundi Kayangan. astaga bi non apa beli salah pangrungon isun iya lan isun pitakonan kelawan bocah wadon iki apakah bocah wadon iki estu bocah wadon sing lagi ilang kewarasan nganti kelalening segala-gala kesawang sipating wanoja menusa ning wujude tapi nalikane isun tambulan pitakonan saka pundi asale bocah wadon ngaku saking Kayangan jekone tujuh mengkonon ke mas ya kin mah kita mah merasa curiga artine wadone kenaling sampean masa sampeannya beli kenaling kian ning kene isun memang sesuai kenyataan isun durung mengenal bahkan isun kepetuk kelawan Dewi Rukmi bocah wadon singanan ning ngadepan ya kaya-kayane nembening dina kiyen bi takonan durung jelas apa tujuannya bocah tekang kene Dewi Rukmi apa bisane mudun saking Kayangan ananing bumi hampa iwal pengen ketemu kelawan sampean lawas ngolati sampean bahkan kandungannya Dewi Rukmi sakjaiki wis nginjak ning 9 wulan dudu sekedar kenal bahkan kula kelawan sampean wis sempet madu janji bahkan sedelat maning arep duweni keturunan Kang Mas jelas lelaki pengkhianat lelaki pendusta perempuan sudah ngaku kenal sama kau kenapa kau enggak mengaku kenal sama dia dasar wanita kotor ketularan beli kitanya kesuwe-suwene Dia mati bukan karena santet. itu mengkono dia mati bukan karena santet tapi karena penyakit kotor Pak Hakim dan Pak Jaksa kapan saya mau disidang film apa kada kok film bongir bokir mas ki artinya makanya sampean ki aja nutupi kesalahan dewe wis jelas bocah wadon kangen karo sampean bahkan enggak wewetengan apa aja sampean ki selingkuh di belakang layar sampean ya aja nuduh isun kang ora-ora bi masalah nuduh bis biasa terkecuali denger omongannya doang ini buktinya nyusul banyak wanita lain yang nyusul jobrak bahkan di sandiwara ada ana sing itu dijobrak buktinya
kenapa ini wanita nyusul? Siapa Berarti sih? sampean yang duwe salah. Sing dijobrake sapa? Batur kita Arane endang. Lagi enak nabu di aja nganti dawa-dawa ulah. Iya aja. Peristiwa bojong kokok aja sampai terulang ning dina Iya. iya. Oh jadi warna dheweke Jabar Jen. Dako mana? Takonana Mas. Iya. Aja gawe berita kang ora-ora. Aja gawe kisrunok. Aja gawe cinarita kang durung bener ning tembunge. Aja gawe ruwet. Isun kepetuk lawan saliramu nembening dina iki. Nya. Ananging awakmu ceragawani bahkan mengakui jabang bayi kang ananing bobotan awakmu iki ulah perbuatane isun. Apakah beli salah ning segala ucap pangandika saliramu Dewi Rukmi? Jangan bikin kekacauan dalam rumah tangga, Nok. Masalah baru selesai sudah ada lagi. Kemarin diibu. Wong kanda mendi-mendi ora. Lanjut. Rumah tanggane sapa isun kawin durung pernah rumah tangga ya durung Rumah tangga godolanan. Beli mikiri masa depan. Yen rabine salah setiti. Jaluk tukar terus balik. Lanjut. Kita tahu bukan kita mancing rekaman tuh. Duduk aku tapi memang bukti kelawan kenyataan Dewi Rukmi wis duweni kandungan. Dewi Rukmi Isun maksa asa dina ping 7 isun beli bakal mengakui jabang bayi sing ananing bobotan awakmu. Bahkan isun kukuh kelawan kesadaran yen isun Rangga Wisnu durung pernah mengenal kelawan awakmu, bahkan menjalin hubungan kelawan Dewi Rukmi, apa maning perhubungan selayaking suami istri nganti terjadi bobotan ing abak raga saliramu Dewi Rukmi. Mas, jangan ada dusta di antara kita. Kita wong loro sudah memadu janji, sudah saling setia. Kenapa kau menghindar sekarang? memang tak akui ketemu kelawan sampean iku nembening tempat kian, tapi sing jelas kelawan nyata apa bisa nikula duweni kandungan. Iwal pernah cecombanan kelawan sampean iku ning impian Kak Mas. Astaga ya Dewa Jagat Batara. Di dalam impian. Kalau di dalam impian itu kau jangan mengada-ada. Berarti ini yang perempuannya yang mengada-ada. Jelas sampai Yang namanya ngimpi itu ya pikiran yang tidak-tidak. Oh, karena siangnya tuh melihat film-film yang berkaruan, gak karuan. tadi lamun ngimpi priwe, lamun ngimpi priwe. Ngimpi priwe. Oh, jadi balon itu. Sepisan maning kula jaluk tulung kelawan sampean. Akuan kandungane Dewi Rukmi Kak Lamun Mas. isun Rangga Wisnu kuku beli bakal mengakui jabang bayi sing anang ning bobotan saliramu, apa sing bakal diperbuat maring saliramu Dewi Rukmi? Ayo. Nok. Daripada Dewi Rukmi ora diakui kandungan ini sampean. Lan. Dewi Rukmi sunya perlayan Rukmi, mati ning depan sampean. Jalukan keris ya anu malah membeli jaluk kok maksa mati ya toh sobude payo lamun beli dicanda ke tangan lo dilosaken ka ya maksa ini karena dibeli larap wah sirake ngerti sandiwara beli bi. ya mung aja bebodo wong nonton ora wong nonton itu was mendelik Nyawa sing jadi taruhan ki nyawa kini bi. yang punya wambu beli lah Lamun beli direbut mari ngisun. iya Aduh kuayang temen kini masa gelem majrep utangnya masih akeh kok sing sobut ya pak ya kok si jrep ya ada film ono jelek
pun mojo Arab siapa sing nauri utang kowe esuk setorbak ngono. Bibi kepon No. wis dhewe aning Brandy. Apa sayang? Nanti sabarlah. Beli apa nih? Dewi Rukmi, Isun apakah sadar saliramu? Apakah eling ning segala perbuatan saliramu? Nganti maksa nuntut tanggung jawab kelawan isun Rangga Wisnu. Najan cuman sekedar impian awakmu ketemu kelawan isun sampai terjadi bobotan. Apa estu temenan iku kang terjadi Dewi Rukmi? Mas, maaf kita melu ngomong elo nikian. Ya, Bagian sampean beli ngerasa, bagian sampean beli ngerayang, beli demek. Ya artinya kebokat wis dadi sejarah. Bocah meteng ngakune sampean. Ku melas nih jabang bayi sing arane milik rezeki beli weru anak kok dadi wong gede sampean keduhung. tapi apakah sampean beli penasaran kelawan ucapannya Dewi Rukmi? Ya, Yen Dewi Rukmi mengaku sosok wanoja kang kaasma Dewi Rukmi iki dudu sifat jalma kang lumampa ananing alam ampah. Bahkan dheweke ngaku mudun saking kayangan pailaran isun Raden Wisnu minangka Sudarma wong tua jabang bayi kang ananing bobotaning bibi kepon. bokat wis sejarah sampean ku konon tanpa gruwal-gruwal bisa duwe anak. memang Diurusi tak anaknya. akui Dewi Rukmi asal saking kayangan. Iya. Dewi Rukmi sejatinya diusir kelawan Sudarma wong tua karena duweni bobotan ya iwal darah dagingnya sampai. Oh, jadi aslinya widadari kini. Estu saliramung sipating widadari. Ora salah ning penyucap sampean. Kepatiwasan naro demen nganti terjadi ning sejarah ning impian ngandung bobotan estu darah daging isun Dewi Rukmi. Kita keder lah kon kini. Kang apa Dewi Rukmi urip ning alam Ngeroknani kaji rusti lah kau widadari meteng. Meteng widadari kan anak orang siapa? Mulane garongokaken sampai babar sandiwarane. Iya usah jagian deh. Garepan men disi buru-buru. Rolling. Dewi Rukmi kula dalam rasa iba isun nalikane ningal ning segala perjuangan saliramu mudag sipating wong lanang lantaran kepatiwasa naro demen naro tresna ning kene mungkin wis dadi kuratan kahuripan nasib isun Rangga Wisnu. Najan prahara mang pirang-pirang prahara kang lagi den adepi menjelang dina pelantikan isun ngancik nalendra ananing tatar bumi Galuh Raja. Lamun toh memang awakmu pengen tepung dadi sawiji kelawan isun, apakah estu awakmu bakal setia ngincangin ing segala kahuripan isun sifat jalma manusia biasa kang lumampa ning alam ampah Dewi Rukmi? apa kurang percaya sampean ning dirine Dewi Rukmi? Kayangan tak tinggal demi sampean. Bahkan saat saiki wis ana ning ngadepane sampean Kang. Cunduk ing waktu tuniba marang mangsa lamun to memang iku sing dadi keputusan perasaan lan pangudasmaran saliramu timbul benih-benih asmara maring isun Rangga Wisnu, timbul perasaan beda sing dialami maring batin lan dirining isun Rangga Wisnu ning kene sumpingaken kakang bakal ngucap ning ngadepaning Dewi Rukmi. Bakal tak sumpingaken apa sing dari pengucap sampean. Lamun to memang jabang bayi kang ananing bobotan awak raga Dewi Rukmi titis getih lan daging isun Rangga Wisnu tak terima awakmu dadi garwaning isun. Bahkan kakang ngucap sumpah bayem kerma ditandur ning guri umah. Artinya Buyar durung renak yang durung tunggal saumah. paham sampean kubu. Gelem dikawin sampean, gelem ngakui anak sampean sedurunge jabang bayi lahir beli kena oh ya sedikit. Sampeane garepan jaluk tanggung jawab karo sapa? Kita Ya, kita make sing ngakui ga. bisane akeh. Enak wong duwe laki akeh mah. Belanjane anak lamun lahir ki ora kewuan. Misalnya bapak kun laka ya kan.
mulanya kayak enak sih ngake bapaknya, misalnya bapak kun lang aja anu nang jauh tuh yang ngalim bapak kian patu tuh bapak 15 pe bayi kian dina lebaran kira mengupai sarung ki sarung 15 lamun bapane 15 anaknya mirip siapa? ayam mirip siapa serutal seratil rongokaken romannya mana kayak lidah dangdut bayam kermane diputer nak lamun kun penjalukane sampean ya. pantang bagi dirine Dewi Rukmi